kuntum shadiqin. Qul asa ayyakuna radifalakum ba'dul ladzi tasta'jiluna wa inna rabbaka ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar, mata hadal waktu, mata iku kapan hadal waktu, tapi terjadine ikilah ancaman atau janji bila adabi kelawan terjadine siksa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh shadiqina bener kabeh fihi fi hadal waqti to fihi fi wujudil adab. Nak kowe bener siksa iku terjadi. Kul ngucap sira Muhammad asa ayyakuna. Asa menawa-menawa apa ayakuna yen to ana apa adab utawa aifa menawa-menawa apa ayakuna yen to ana apa asyanu. Kejadiane ku ngene ayakuna yen to ana apa sakno iku radifa. Iku wis dadi parek, man radifa nyusuli utawa gonjakno manane parek, eko rubat tegese parek lakum kedhi sira kabeh. Apa ba'dul ladzi apa sebagiane perkara tastajiluna kang njaluk cepet sira kabeh utawa kang kesusu sira kabeh. Fa hasala moko hasil lahum kedhi kufar apa al-qatlu apa pembunuhan di Badrin ana ing perang Badar. Wa baqil adzabi utawi sekairene siksa ya'tihim iku teka apa baqil adzab him ing kufar oleh teko ba'dal mauti saluse mati. Wa inna rabbaka lan satamene pangeran sira Muhammad iku la du fadlin yektene zat sing duweni anugerah akeh peparinge ala nas ing atase manusa sapa wae. Wa minhu lan iku setengah saking fadl termasuk fadlile Allah takhirul adzabi te menunda siksa anil kufari saking boro-boro wong kafir. Fadlile Allah paling gede termasuk nunda wong ora langsung mati iki dikai kesempatan iman walakinna aktsarahum tetapi ini utawi aki-aki kufar iku la yashkuruna iku ora gelem syukur sapa kufar. Fal kufaru mongko te pira-pira wong kafir la yashkuruna iku ora nyukuri sapa kufar takhirul adabi ing ditundane siksa. Mergo li ingkarihim krana ingkari kufar wuquahu ing tumibane adab. Mereka nganggep anane adab ku mustahil. Wa inna rabbaka lan sak temene pangeran sira Muhammad kula ya alamu iktine pirsa sapa rabbu kama ing perkara. Tukin nukang nyimpen apa suduruhum apa dadane kufar itu fihi tegese nyamarna sapa kufar ing ma. Wa malan perkara yulinuna kang ngetokno sapa kufar ing ma bi alsinatihim kan pira-pira cangkem-cangkeme kufar. Wa ma min ghaibatin fis sama'i wal ard ora ana te barang sing ora ketok manusa fis sama ing dalam langit wal ardi lan bumi. Al ha'u ha ning gone lafadz ghaibatin maksude ha nu tak marbuthah iku lil mubalaghati karena balaghah. Asyai'un tegese te ghaibah ku perkara fi ghayatil khafa utawa syai'in tegese perkara apa wae. Asyai'un tegese utawi ma iku syai'un iku perkara apa wae fi ghayatil khafa kang banget samana sing atase manusa. Ana iku kabeh ora ana barang ghaib illa fi kitabin kecuali ing dalam tulisan atau kitab mubinin kang jelas bayin yang bisa jelas. Bayin niku Allahul Mahfuz iku Allah Mahfuz wa maknunu ilmihi ta'ala lan dadi simpenane ilmune Allah taala. Wa minhu lan iku setengah saking barang sing ghaib utawa al maktub fil lauhil mahfuz sami ta'dzibul kufari utawa nyiksa pira-pira wong kafir. Inna hadzal qur'ana yussu ala bani Israil. Inna hadzal qur'ana satamne ikhlas Qur'an iku yaqussu iku nyritakno apa hadzal Qur'an ala bani Israil. Ing atase turunan-turunane Israel. Ngene iku turunan-turunane Nabi Yakub. Al maujudina kang maujud kabeh fi zaman Nabi ing dalam zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya yang Madinah. Nyritakno aksarul ladzi ing aki-aki perkara. Hum kang utawi Israel yaumul kiamat ing dina kiamat. Allah nggih keputusan bi hukmihi kelawan aturan hukume Allah, manane adli tegese adil Allah. Wa huwa ta'ala wa al-aziz iku zat sing agung, ail ghalib tegese kang menangan, gak ana sing ngalahno alimu kang pirsa. Bima kelan perkara yahkumu kang keputusan sapa Allah bi iklan ma. Fale mungkin ora mungkin ahad dan ing suci apa mukhalafatu apa nyulayani Allah. Fala yumkinu mongkora mungkin ahad dan emong suci sapa apa mukhalafatu apa nentang Allah. Kama khalafa kaya oleh nentang sawal kufar pira-pira kafir di dunia ing dalam dunia nentang anbiya ing pira-pira nabi Allah. Fatawakkal 'ala Allah. Fatawakkal mongko tawakal
sira Muhammad ala wa ing atase Allah. Esik wasiko yasikun sik lata sik tegese percaya sira kados itlata itu. Sik kok tegese percaya sira Muhammad bihi lan Allah. Kowe kudu percaya tenan mbek pangeran. Inna kasatami sira Muhammad iku alal haqqi. Iku ing atase kebenaran al-mubini kang banget jelas. Ayidine tegese agama al-bayini kang jelas bener. Wal akibatu mongkote akhir sing apik ulaka kedhi sira Muhammad bin nasri kelan katulung to menangno alal kufar ing atase boro-boro wong kafir. Sumadoroba mengkono digawe sapa wa taala amsalan ing boro-boro perumpamaan nahum kedhi kufar diumpamakno bil mauta kelawan wong mati. Wa bisummi lan kelawan wong sing kopok. Wa bil amal wa bil ummi sami utawa kelawan wong picek. Wong kafir iku ibarate wong mati kopok picek. Faqala mengko dawuh sapa wa taala innaka la tusmi'ul mauta. Innaka satene sira Muhammad la tusmi'u ora bakal iso nerangno sira. Kowe ora bakal iso ngrungokno wong al mauta ing wong sing wis mate. Wong kafir wong mate, terangno ora paham. Malah tusmi'u lan ora iso ngrungokno sira Muhammad. Asumma ing wong sing budhek. Kowe ora iso ngrungokno addu'a ing panggilanem ngajak iman. Wong kafir ngajak iman wis budhek pancen aku. Idzan nalikane ngono. Bitahqiqil hamzatan lan nahku hamzah loro hamzah a b i du'a aidan. Wa taslisani atlan asil hamzah kedua bena antarane hamzah wa benal ya antarane ya. Nak wong kafir iku mbok jak apik wallau idza wallau mudhir. Mongko padha mungkur. Balik kiri sapa kafir mudhirina hale ngetokno dubure manane dijak ngalor malah madhep ngidul terus berbalik arah total kan ketok burine jenenge mudhirina iku mungkur kabeh. Hale mungkur kabeh. Wa ma antalan ora ana te sira Muhammad iku bihadil ummi kelawan wong sing dudono wong sing picek. Wong kafir iku picek, kowe ora bakal iso dudono dalan ning wong picek. Andola latihim saking kesesatane kufar. Intus bi ora iso ngrungokno sira Muhammad matus mi tegese ora iso ngrungokno sira Muhammad sima aibamin. Kelawan ngrungokno sing maringi paham wa qabulen tan ngrungokno sing mari diterima. Kowe ora bakal iso ngrungokno wong ilaman kecuali wong mukmin kang wis iman sapa man bi ayatina lan pira-pira ayat kita Al-Qur'an iki tegese Qur'an. Fahum mongkote ladina atau alladina itu muslimuna itu Islam kabeh. Mukhlisuna tegese ikhlas kabeh oleh ikhlas bi tauhidillah kelawan ngesakno ning Allah Subhanahu wa taala. Wa idza waqa'al qawlu 'alaihim akhrajna lahum tabatam minal ardi tuqatibu. Kula terangaken iki terus Quran ini surat Naml ya. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Terus dawuh pangeran kul asa ayyakuna radifalakum ba'dul ladzi tasta'jilun. Wa inna rabbaka ladu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Terus ngendikane Imam Suyuti wa minhu ta'khirul adab 'anil kufar. Terus Kanjeng Nabi niku uripe teng Mekah. Ya Mekah niku mulai riyen jenenge Ummul Qura napa? Ummul Qura. Teng Mekah niku wonten Ka'bah. Ka'bah niku dihormati jahiliyatan wa islaman. Ka'bah niku dihormati napa? Jahiliyatan wa islaman. Jadi tiang jahiliyah sangat menghormati Ka'bah, tiang Islam sangat menghormati Ka'bah. Kula nate cerita teng ngaji niki. Islam iku ketok bener tenan. Iku di antarane iku ya barokah Abu Jahal kula nggih. Barokah sinten? Abu Jahal. Abu Jahal itu tokoh panutan. Ya nak tiang kafir ngundang Abu Jahal iku Abul Hakam. Napa Abdul Hakam Amr bin Hisham niku saking bijake wong nang nyeluk iku Abdul Hakam. Bapak dari semua kebaikan niku jenenge Abdul Hakam. Wong Islam mangkel nak jenengno niku Abu Jahal, bapak dari segala kebodohan. Jadi nyoro Abu Jahal iku wong Islam ngundang Abu Jahal, wong kafir ngundang Abdul Hakam. Terus kados wali Jawa Timur sing seneng darani wali, sing ra seneng darani gendeng. Jadi ekstrem perbedaane kok. Jadi sing seneng darani wali, sing ra seneng darani gendeng berat. Perbedaan kalau seperti itu keekstriman. Abu Jahal sing jelas religius, sangat-sangat religius. Terus Abu Jahal pula ini sing dingendikane Allah intas taftiku faqad ja'akumul fatah.
Jadi Abu Jahal itu di depan para pengikutnya badhe perang Badar niku. Ya ta'allaku bi astaril Ka'bah, piyambake nyekeli kiswah Ka'bah terus ndonga. Ya Allah, besok saya ini berhadap-hadapan dengan Muhammad. Fa'ayuna aqta'u lirrahim wa ja'ana bima la na'rif fa'akhinhul ghadat. Besok siapa saja yang punya kesalahan memutus rahim, hubungan rahim, dan datang dengan aturan-aturan yang tidak saya kenal, maknanya bid'ah, niku harus dengan patah ini sesuk. Orang gue muni amin, nggak apa-apa muni amin. Jebule bareng sesuk perang Badar sing mati Abu Jahal. Anak gue ngerti, jebule sing keliru Abu Jahal, mergo sing mati. Itu pelajaran bagi kita. Terus wong iku salah lah, iku digawe pangeran yo ana gunane. Abu Jahal itu akhirnya ngertekno beberapa kebenaran. Mergo dekne gawe ukuran angger sing salah mati. Mati tenan Abu Jahal. Terus Abu Jahal nak darani agama Islam ya agama bid'ah. Mulane nek dituduh bid'ah tenang ae dhisik agama Islam ya Abu Jahal gitu disebut bid'ah. Mulane Quran nak darani Quran ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Mana muhdas itu sesuatu sing anyar. Padahal wa kullu muhdasatin bid'ah, wa kullu dhalalatin, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Lah nang Quran ana neraka. Mergo Quran wis le mayatihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Muhdas itu sing diperbarui. Terus berhubung bid'ah iku muannas muhdasatin. Nah Quran mudzakkar muhdasin. Mulane kula nek dituduh wong bid'ah ku seneng. Alhamdulillah sampeyan narani bid'ah. Nasibku kaya agama Islam pertama ku dituduh napa? Bid'ah. Jadi bid'ah ku anggar barang anyar jenenge ya bid'ah. Mulane pangeran disifat al-badi, mergo iso memperbarui barang sing ketoke elek diperbarui pangeran iso nglajar napa? Al-badi. Anggar barang apik iku jenenge badi'us samawati wal ardi sing memperbarui. Ya biasa ya bid'ah itu biasa. Walhasil akhirnya Abu Jahal itu mati tenan teng perang Badar. Bareng Abu Jahal mati, wong Islam perang malih gang setahun ning Uhud. Sing mimpin Abi Sufyan. Abi Sufyan itu mertuane Nabi. Zaman itu dereng mertuane nggih dereng Islam. Ning ruang-nonton. Pangeran yo seni. Wong perang Badar diparingi menang ukuran kebenaran, perang Uhud diparingi kalah. Kok wong ya kok ora mikir, nak ngono bukti bener kafir, buktine perang Uhud menang kafir. Sahabat ya kok ora mikir ngono. Wong kafir yo. Mergo kula bayangno umpama perang Uhud kok wong Islam menang malah elek. Baru kaya perang Uhud kalah, wong Islam nak perang itu demi li'ilahi kalimatillah. Umpama tiap wong Islam perang menang, berarti wong Islam tiap perang mergo pede menang, ora kok golek li'ilahi kalimatillah. Jadi baru kaya tahu kalah itu ya siap mati bareng, mergo nyatane yo kalah. Kalah tenan perang itu. Dan ketika Allah Ta'ala nak Badar menang mergo Muhammad itu nabiku, tak paringi menang. Nak Uhud kalah ya Muhammad sak sahabat ya menuso ketemu menuso ya kadang menang kadang kalah. Jadi dawuh pangeran watil kal ayyamu nudawiluha baina. Muhammad piye ya menuso, Abu Jahal Abu Sufyan ya menuso ya kadang kalah. Ustaz juga manusia nih. Nah, itu penting kula aturaken. Jadi pangeran itu di sisi unik. Uniknya gini kau, kadang para wali disebut kekasih pangeran, kadang disebut yo menuso tenan. Wali juga punya masalah, wong panjen yo menuso tenan, yo diutang barang ada. Kadang yo katut rodo barang, penting gak zina, penting mboten apa zina. Yo macam-macam. Yo terus wali kok katut rodo yo oleh wae wong halal anggere dirapi ya halal. Wong dekne yo napa menu kabeh nabi ya rapi. Nabi Dawud itu bojone wis 99. Terus sampean nek kakuati makali wong pinten? 99 niku ndekne roh bojone pengawale Imro'atu Uriyah. Niku seneng. Nglamar gak wani bojone wong.
ngilangi seneng ra iso kadung seneng. Tiap ndekne ngilangi senenge mesti tetep ngono. Kowe wis di bojo 99 ya tapi ra ono sing kaya iku. Ngono terus yo. Kaya kowe di bojo sitok apa meneh mesti ra kaya iku. Wong sing 99 wae mestine koleksine kan wis lengkap dari sekian jenis. Tapi dekne pikirane tapi ra ono sing kaya iku. Terus tapi aku wis di 99 wis tapi tetep ora kaya iku. Kowe kurang lengkap nak. Lah pangeran itu sampai kekasih dituruti. Piye-piye kekasih. Zaman itu angsal rabi ngantos 100 angsal. Sakniki kan tiang Islam maksimal mau papat nak kasir gitu maksimal ngono kok. Iku wae nak napa? Nak kasir. Hasil singkate cerita iku Furian iku lalah perang mati. Perang mati. Ya mati tenan. Akhirnya bojone rondo. Mergo nak bojone wong tok sirabi ora iso. Dikowe nak wali lalah seneng ya bojone mati. Terus bariku kayak mati biasa, nih gue buatan tapi ini gue buatan. Tapi dia pangeran ngamuk, dia nuruti tapi ngamuk juga. Masyhur nih. Wahal ataka nafa'ul khosmi istasawwarul mihrab istakhalu ala Dawuda fa fasi'a minhum qalu la takhaf khosmani baghaw ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tustit wahdina ila sawa'is. Ini sampean tak ceritani para nabi. Ben sampean ngerti Nabi juga manusia, kadang yo katut seneng cawe itu. Akhirnya pangeran dia drama. Nabi Dawud itu rojo, King David. Lebaran antaranya King David, yo rojo tenang. Umatnya wakai pengawalnya akeh. Itu dia punya pengawal itu lapis 7. Enggak mungkin orang nembus beliau kecuali lewat prosedur resmi karena beliau negara presiden kan, raja. Tapi ujuk-ujuk wonten tiyang bisa numpak ngelangkai pagar itu jenenge apa? Tasawwarul mihrab, bisa ngelangkai pagar sampai tahu-tahu 2 orang ini langsung di depan Nabi situ. Daud. Kaget Nabi Daud. Ini sopo aku ora kenal ujuk-ujuk di depan singgasanane Nabi Daud. Terus 2 orang ini langsung qalu la takhaf. Mos ora usah bawa wedi, ora penting wedimu ora penting. Iki kita ini 2 orang yang bersengketa. Kita berdua ini minta engkau menghukumi kita secara adil. Nabi Daud jawab iya. Akan saya putuskan secara adil. Ya terus masyhur kancane muni inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una na'ja waliya na'jatu wahidah faqala aqfilniha wa azani fil hitab. Niki lho Nabi Daud. Kula nu namung gadah wedhus sitok. Dan wedhus na'ja maknane wedhus. Kula namung gadah wedhus sitok. Dulur kula di wedhus 90. Lho ngono kok sing sitok gadane kula dijaluk. Cara jenengan bener ta salah. Abu Dawud pede. Wah, dolim cah elek. Cah rakus pede, cah elek cah rakus. Kancane disitok dijaluk padahal dhekne di 90. Pon niku keputusan final yo keputusan udah apa cah elek. Nggih, cah elek mire. Ilang nah pancen malaikat. Barang ilang dhekne sadar iku malaikat. Lha iku ora aku. Ora usah nggawe mafhum, tamsil wong wedok wedhus ora usah ngono. Ora usah ngono. Iku mafhum elek, mafhum napa? Elek, ora usah dimafhum. Mulane ulama-ulama modern darani gawe drama iku oleh. Buktine Nabi Daud oleh ngelingno pangeran lewat napa? Drama. Iku ana malaikat sing jilma dadi 2 orang yang kan gak mungkin malaikat nertak wedhus. Mesti iku mau drama tok, mungkin gak malaikat berumat wedhus, Bro. 90 berapa? So. Kalau dia malaikat kok rebutan dunia kan ora pantes. Akhirnya Abi Dawud yo pede. Qala laqad zalamaka bisu'ali na'jadika ila ni'aji wa inna katsiran minal khulata'i la yabghi ba'duhum 'ala ba'din illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa qalilum ma. Oh kowe iku celek tenan. Ndi wedhus 99 kok njaluk sing sitok. Wong ku nak ra saleh, penggaweane yo dolim. Pede wong nak ra saleh iku penggaweane yo dolim. Wa inna katsiran minal khulata gendho. Wong nak ra saleh, penggaweane yang rebut dunyane wong. Wis jan elek. Lah wong sing ra tukang rebut iku mok wong sing iman wa amilus shalihah. Tapi cek muni wa qalil wa tapi yo ono. Lah iku wis betul yo ono sithik-sithik ku yo. Kowe pede, ya wis putus. Barang putus Nabi Dawud sadar itu dirinya. Makanya wadon nadawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa khara raki'aw wa sadar iku dekne wis nangis. Iku nangisin Nabi Dawud iku
kena dadi siraman kanggo uripe suket. Ora koyo nangis semua sak tetes, rong tetes. Iku amatir. Nangise Nabi Dawud itu hatta naba al-usbu min dumuri. Nganti suket iku iso dukul sangka luwe Nabi sinten. Nangis wis ora tau ngurusi kerajaan iki. Amen maca tasbih terus yo fa ghafarna lahu dzalik wa inna lahu indana la zulfa wa husna rabbah. Kanjeng Nabi ya manusa. Yo nabi. Nak delok nabi ku nabi, sahabat ya ora wani bantah, gak wani blas. Tapi nabi ku ya kadang ngendikan sing cara dhahire perkara iku ora penting. Iku pas perang Uhud nabi ngendikan, "Hei para pemanah, cek aku menang cek kalah kira usah medun." Bareng perang wong Islam wis menang, para pemanah ngerti ghanimah wong kafir wis dilepas medun. Wajib ning dhuwur ora anak urung menang, iki wis menang. Jadi dawuh Nabi wis kehilangan relevansi ini. Jadi mulai dhisik yo ono sahabat beling. Jadi dawuh Nabi wis kehilangan apa konteke. Medun. Mergo nyongkone wajib ning dhuwur gunung ra anak kalah. Wong iki wis napa? Medun. Bareng medun njupuk ghanimah. Wong kafir mau muter tok jebule gak mlayu muleh. Muter munggah dhuwur gunung terus dipanahi. Walhasil akhire wong Islam niku kalah. Sing mimpin panglimane Khalid bin Walid, pasukane utawa pemimpin terbesar Abi Sufyan, tapi sing bagian nangani militer sinten Khalid. Tapi Khalid bin Walid malah dadi imam. Mulane ketikane Khalid bin Walid, aku pertama iman iku ngerti tenan nak Muhammad iku nabi. Wong nak nabi, omongan ra penting lah iku nak disulayani iku perkara. Iku nabi mau gawe pengumuman ngoten tapi disulayani sahabat dadekno wong Islam nopo? Akhire Khalid itu Muhammad itu Rasul tenan. Omong sak omong nek ora diturut mari perkara. Akhire dene iman. Anak ra iman yo perkara. Ya dadi kalae wong Islam ning perang itu berkah luar biasa. Lah pangeran yo ngerti sistem sel tubuh. Wong nak ketakutane berlebihan, iku detak jantunge iku keras. Nak keras iso kaget mati. Iku pangeran. Yo nemen pirsane jenenge sing gawe manusia. Akhirnya perang kalah itu sahabat malah ngantuk. Wong perang kalah kok. Di perang kalah itu turu, kok pedangi ceblok ngantuk turun itu piye. Jadi pangeran itu yang perang Badar, perang Uhud, kadang wong aneh. Ya mergo apike wong kaget iku ya iso turu. Yes ben. Mulane wong utange akeh sumpek turu. Ora iso mbok amuk. Wong utange akeh kok gak punya langkah nyata malah turu-turu. Lho nek nak melek terus malah jantunge kumat mati. Jadi wis ngono pangeran. Terus pangeran iki luwih pinter timbang kowe. Dadi perang Badar, perang Uhud itu di antara solusine wong digawe napa? Ngantuk. Idzi wasikumun nu'asa amanatam minhu. Dadi Allah maringi sifat ngantuk. Itu perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, dalam keadaan darurat itu sahabat ya senengane ngantuk. Lho musuh mangkal tenan, diserang-serang tenan mau ditinggal ngantuk. Iku pangeran. Di pangeran itu unik. Ya, mulane nek ana wong kasus akeh kok turu-turu kok aja amu. Iku cara Tuhan menyelamatkan jantungnya, paham ya? Malah enggak realistis, masalah seberat ini malah ditinggal. Mergo nak jantunge over malah mati, malah ngel-ngel wong. Paham ya? Dados pangeran iku gadah sunah ngoten iki. Ana Musa sing dadekno bukti kebenarane Islam. Kados Firaun. Firaun yo musuhe Nabi Musa. Tapi nganti saiki bukti kebenarane Quran iku termasuk barokah Firaun. Ora ana wong nyawa ribuan tahun jasate abadi kaya Firaun yo delalah diabadeni. Mergo nasi Quran zaman Musa tukaran be Fir'aun tenggelam, kemudian kembali muncul dawuh pangeran wafal yauma nunajjika bibadanika. Saiki awakmu jasadem tak slametno. Fal yauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka ayat ben awakmu abadi nganti dina kiamat. Nggo bukti nek Quran iku bener. Saiki kowe sing Islam ora dadi bukti bener Quran. Firaun sing kafir. Nah, ya mulane wong Mesir ulama sering digojlok ulama Mekah.
Gaya nak ngaji ngritik Fir'aun. Wong Mesir mangane barokah Fir'aun. Go ana wisata delok Fir'aun terus income masuk negara. Saya wong Mesir untuk rezeki sebab sapa? Kok wong delok Fir'aun akhirnya Mesir ana duit. Paham? Wong Mesir gak terima ulama Mesir. Kowe wong Mekah, ulama Mekah paling misanan mbek Abu Jahal perkara magel. Iku pangeran. Leo Fir'aun koyo ngono gendone, pangeran diabadekno fal yauma nunajika. Ben ati nunaji nyelametno fal yauma ing dalem iki dina nunajika nyelametno ingsun ka ing sira bibadanika awakmu selamat. Wong roh kabeh. Saiki Fir'aun ku delalah nggih selamat nganti saiki. Wis iku pangeran. Wis wae ya falu mayasa. Kita ora tau ora kersane pangeran. Wong sing pangeran dawuh ya samina. Wah, paham jera paham. Waktu sampai geman batah pengira. Mulane kula nate ngaji sore teng mriki cerita. Sampeyan ora percaya delok teng kitab Rojak teng Ihya. Terus delok malih teng kitab Khilyatil Auliya kathah kitab-kitab sing terang. Termasuk wonten jemben teng akhirat niku wonten dua orang dipanggil Allah. Dia sudah ribuan tahun di neraka. Bareng dicelok Allah ijek di kerangkeng. Mbak Allah ditakoki, enak nih rokok cum. Waduh Gusti, gak enak blas. Barang tahu baru muni gak enak blas. Ya cung nang balik nih rokok. Wonge melayu, cepet menuju neraka. Moro kerangkengane malah. Takoki mbek pangeran. Cung kok melayu banter. Gusti kula mung kapok bantah dawe jenengan. Maka saya tidak akan bantah lagi. Ngene aku sebuah tak ijazah ya berarti kon mlebu neraka sing cepet. Piye-piye iku satu-satunya cara kita mbuktekno nak gak tau bantah napa. Pangeran Gusti kula mun kapok zaman teng donya nak jiran perintah bantah. Mulane niki kula boten bantah. Mlayu marang neraka buanter. Mergo kepengin nuruti perintahe Allah. Akhirnya Allah gak mentolo haru. Ya sum gak usah terus swarga perkara. Ya tambah nurut ya. Iku jelas nggih dadi sampeyan takok carane mlebu neraka sing potensi diridani pengiran yo mlayu ni. Sekali ana pengumuman monggo nek badhe mlebu neraka cepet. Sing tambah cepet berarti tambah samina. Wah. Ojo ngenteni koyo wong kafir ngenteni disaduk diglundungno. Lane kula yakin yakin nek wong alim guru-guru kita, buyut-buyut kita wong alim tenan. Mergo wong alim dhisik nek darani mlebu neraka diglundhungno napa? Mergo gambarane Yasin kula bolak-balik mucal niku. Gambarane Allah teng surat Yasin niku napa? Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Niku sing sedurunge napa? Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan. Terus fayya ilal azqan fahum mukmahun. Jadi tangannya itu didakok teng gulu-guri. Terus dengkul kalian gulu itu dicancang. Terus fahya ilal atqan fahum mukmahun. Jadi dengkul loro itu ditemplekno teng napa? Dagu. Teng janggut utawa dagu ini janggut. Terus dicancang mbek pangeran. Jadi ra iso mlebu neraka, isane ngenteni disaduk malaikat. Nak wong Islam mlebu neraka ngenteni diperintah. Lha iku sing semangat bagus. Perkarane samina. Paham ya? Mulane niki ijazah tenan, paham jadi. Kula tanggung jawab. Lah kok sampean mlebu tenan ya ora ro. Tapi sanate ngoten nggih, sanate ngoten. Mestine nggih boten nggih. Lah ya sanate ngono kudu cepet maju. Ya mlebu lah. Jadi berhubung napa gulune wis dicancang ambek napa fayya ilal asqan fahum mukmahun. Wis koyo bal. Nah bentuk sing koyo bal iki persorong kiai kono nak darani diglundungno ning neraka mergo wis ya posisine wis koyo bal karek glundung. Mane niku jenenge fayya ilal asqan fahum mukmahun. Nah, yang Islam mboten, kon mlebu neraka niku ditawani kan mlebu. Lah niku tiang-tiang sing rasa saleh niku semangat mlebu minangka kafaroe zaman ning donya nek dikongkon napa ban. Nah, kalau maca teng tafsir Munir Syekh Nawawi Banten niku muga-muga riwayat iku rapati bener. Nek bener ya nyoro tenan.
wonten tiyang alim dilebokno swarga. Saged ngaji tiyangin. Saged ngaji tapi mlete atine atos. Niku dapai pangeran, cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula mboten nate maksiat jenengan. Ora cung krana untuk fadlku, mboten Gusti krana amal kula. Mergi kula niku taat ambek jenengan, barokah taat ambek jenengan, kula mlebu swarga. Tenan ke taat be aku jare pangeran. Iya nggih Gusti, kula nu cen taat be jenengan mlebu swarga. Kira taat be aku, saiki ke mara neraka mlebu. Mboten Gusti, kula tiyang saleh jek mlebu neraka. Lah iya kira taat tak kongkon gak nurut, terus malaikat diceluk, lebokno neraka. Perkarane dikongkon iku gak nurut. Jadi kula punya dua hujjah, kiat masuk neraka secara sehat. Iki wae carane pokoke. Pokoke nek dikongkon langsung napa? Manut. Ora ngadil kula, jajal mawon jenengan. Om mlebu neraka tenan protes kula. Sampeyan protes ning neraka ono swarga ora krungu. Tapi itu memang sanad yang saya baca. Jadi pangeran itu ternyata di akhirat pun orang salah jawaban itu masih disalahkan. Saat ini tiang do katut pahami Mu'tazilah, seakan-akan pangeran itu yang akhirat itu gak di otoritas, itu keliru. Pangeran itu Rabbud dunya wal akhir. Jadi keliru kena anut paham Mu'tazilah, paham semacam-macam. Orang kalau sudah di akhirat itu amalnya terputus, sudah tidak bisa lagi. Lho pangeran yang akhirat tetap pangeran, nambahi amal yo oleh, nyalahno wong yo oleh, wong tetap pangeran. Pangeran kok mbok atur, tapi ya falu napa? Mayasa. Ora iso pangeran diundangkan menurut undang-undang bahwa orang setelah meninggal itu tidak boleh ada keputusan baru. Ini sudah final, sudah MK. Sudah mahkamah napa? Lho pangeran kok didono mahkamah konstitusi. Pangeran itu tidak kena hukum. Wong dunya wae pangeran akhirat. Pangeran ora kena hukum. Mulane jare Said Zabidi tenggene kitab Ithaf. Fa innal amir la yatawajjahu ilaihil khitab. Orang yang memerintahkan itu tidak bisa kena khitab. Jadi ra iso misale ki nganggo teori fikih amatir, ngongkon ora iso nglakoni. Itu sing ngongkon malah ora perlu ngakoni. Misale kula ngongkon, "Sen aku tukono sate." Ning gone perapatan jejeran. Ngongkon tok ora iso nglakoni. Lha ape ngongkon perkarane ra ape nglakoni, malah ngongkon mokon. Lah sesuai anggere anak kon menek cung-cung apa enekno pelem. Ya bapak sik no. Ngongkon tok ora iso apa? Anggere ngongkon ya ora melok kena. Lah pangeran iku sing gawe aturan. Kok ate ya ora kena. Pangeran kok kena aturan. Mulane banyak cerita-cerita bahwa di akhirat pun Allah iso nyafaati. Mergo perkarane ya pangeran ora kena diatur. Itu disebut mangdalladzi yasfa'u indahu, ya tetep ana istisna illa bi'idzni. Nah wong ngersakno ya ana syafaat. Tapi wong saiki iku usum anut paham kok wong nak ning akhirat wis final gak iso. Wong pangeran kok mbok warai. Sampai ning swarga ya ora ngaman pangeran. Sampai ning neraka ya ora ngaman. Ora iso menurut undang-undang bahwa saya di swarga itu mesti abadi. Lho kowe misale abadi yo diabadikan, nek sing abadine gak kersa mergo kemletemu. Gusti kula mlebu swarga mergo taat teng jenengan. Ora jongke mlebu swarga iku fadholku. Pangerane sapik diterangno kowe mlebu swarga iku mergo fadholku. Mboten Gusti mergi taat teng jenengan. Ya wis nek taat aku saiki mlebu neraka. Mboten Gusti kula tiyang sae sing mlebu neraka lho ke bantah. Berarti gak taat. Gak taat. Dilebokno neraka kowe. Lan sampeyan rasa bantah. Neraka, oke Gusti, samila wa ta'ala mlayu. Engko wae panas ya bunga-bunga gak masalah, yang penting tetep semuanya oke. Itu satu-satunya solusi, mpun nang ngandel dulu. Karena itu sanad yang kita terima. Ya sanad yang kita terima. Mulane masyhur dongane wali-wali ku ilahi anta wa ana. Wis ora iso nerangno pangeran, Gusti jenengan tetep jenengan kula nggih tetep kula. Mari wiridan tertinggi kan ilahi anta wa ana wa anta kula nggih kula jenengan nggih jenengan. Wis wiridan kula nggih kula. Jenenge atene kula nggih kula tetap musakhkhar, abdun musakhkhar, orang yang hanya diatur. Jenengan nggih jenengan tetap sing iso ngatur kula. Nah, ada dua orang mondok. Ini cerita hadis sahih.
Dua orang mondok sing sitok turu, rodok beling sing sitok anggere bengi tahajud. Sekolah ra karuan. Angger kakake ora duha utawa ora subur diwamu, bocah ora tau salat. Ngono to. Tapi sing dadi wali sing turu. Ternyata pangeran itu tersinggung diwakili cah iki. Mergo cah iku angger dikon gugah, dikontangi diamono jare dakni wa rabbi. Aku ben salah wis urusanku mbek pangeran. Dadi malah sing turu kuwi pangeran. Ustaz aku salah urusanku mbek pangeran. Aku barno. Aba astani alayya raqiban. Mosok entuk mandat ke pangeran tukang kontrol aku. Iya aku tukang kontrol. Pangeran tersinggung, ora kira tak ora nabi kok ngaku dadi tukang kontrol. Akhirnya malah sing diangkat dadi wong bener sing turun. Perkarane ning pangeran. Sing iki semangat dadi pangeran, senengane ngadili wong. Ora kena ditebak pangeran. Lha kena dadi kiai pokoke mulang ngono ae ora usah ngadili wong. Ono sing ngaji kok turu anggap ae kok perang badak. Pancen solusine wong bingung ben jantunge slamet iku. Sing roh sapa nak kasus akeh ya ketok iya. Wis rai-rai kasus wis sampe ngantuk. Nah, timbang lara tambah perkara. Perang Badar kurang sakrale. Iku nyatane di antara nikmate Allah iku diparingi ngantuk. Itu wasikumun nu'asa amanatan minhu. Allah maringi ke ngantuk amanatan sebagai ngrasa sifat aman minhu sange Allah. Wong ngrasa ngantuk berarti uripe ngrasa makmur. Wong iso ngantuk hebat. Wong wedi iso ngantuk to. Gak sing dibenci pangeran. Iku diatur sedemikian rupa dadi aset ekonomine tiyang Mesir. Nyetokno bener Quran, mergo napa fal yauma nunajika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Fir'aun awakmu tak selamat. Ben dadi teladan ila yaumil ya, saiki Fir'aun pun ribuan tahun yang lalu, nganti saiki wong delok mumine Fir'aun. Iku cara uang takono menteri keuangan Mesir. Adol tasbih ambek adol Fir'aun duwe akeh. Tapi pangeran ra iso mbok salahno iku ya wae pangeran. Pajangan sing gawe yo. Mulane masyhur bareng ulama Mekah mau wangkel be ulama Mesir, dilalah ulama Mesir itu haji. Iktikaf ning Masjid Haram. Dendam kanca cah iki dendam. Dilalah iktikaf ning bekas Darun Nadwa sing dhisik tempat DPD ini Abu Jahal CS, tempat DPR-e nggo musyawarah mateni Kanjeng Nabi. Jenenge Darun Nadwa. Jadi Masjid Haram kan ana bekas omahe Abu Jahal, Abu Lahab kan wonten pemugaran. Perluasan iki macam-macam sing dhisik Darun Nadwa bekas itu kan dadi masjid kabeh saniki. Wong nak bulet lha itikaf ning kono, seneng ulama Mekah. Tarif ayam makanin hada ki roh gon iki. Apa hada Darun Nadwa? Iki Darun Nadwa sing dhisik digo rembukan mateni Kanjeng. Dasar ke elek itikaf so pas Darun Nadwa. Wong sing ulama Mesir wah, padahal wis dadi masjid, cara hukum kita tetep koyo 1000 salat. Lan kula teng Mekah yo dake sering takok mek ulama-ulama Mekah. Sing bekase Darun Nadwa di mergo kula tetep menghindar wah perkara gitu. Nak kula roh, sampean kan gak roh. Nak kula roh dadi aman. Kula enggak pernah saya itikaf di situ. Sampean paling tahu paling. Nak bakat delalah ketemu. Delalah itikaf ning bekase napa? Darun Nadwa sing dhisik diberembukan materi sinten Kanjeng. Tapi ora usah ngono, cara fikih sing dadi Masjid Haram ya kabeh masjid Haram. Mulane dadi perdebatan ulama. Masjid Haram itu misalnya zaman Nabi taruh saja 100 meter persegi. Sekarang kan sampai ribuan meter. Itu ya perluasannya melibatkan nyingkirkan Umayyah Abu Jahal, Abu Lahab macam-macam semuanya jadi masjid. Itu hukumnya pasti sekarang menjadi masjid. Dan saat Sayyidina Umar ditentang oleh warga Mekah, kamu menggusur rumah kami untuk masjid. Jadi Umar, kowe iku sing numpang masjid, ora kok masjid sing numpang kowe. Nek masjid butono kowe sing mire. Iku riyen dawuh sinten? Sayyidina Umar. Akhirnya diperluas. Setelah itu Mina yang enggak luas itu sama Arab Saudi diperluas. Ada Mina Qadim, ada Mina Jadi. Terus kiai Indonesia moh mabit ning Mina Jadi. Wedi nak rasa. Terus digojlok ke ulama Mekah, anak Mina Jadi terasa kowe itikaf Masjid Haram sing sekoyok 1000 salat ya kudu Masjid Haram zaman Kanjeng Nabi. Mergo nak guri-guri iku wis bekase omahe wong macam-macam.
Padahal ning gurilah ya tetep iktikaf ning masjid. Banyak masalah ngoten enggak pernah selesai. Dia contoh gampang masjid lah. Ada masjid di Beduan. Terus kirimnya masjid itu sapi tank WC. Kita akan berpendapat iktikaf di situ tidak sah karena najis itu sapi tank. Suatu saat didesain ulang yang sapi tank jadi imaman, sing imaman saiki didadekno sapi tank. Terus hukumnya piye? Hukumnya piye? Hukum terkini apa hukum masa lalu? Terkini kan? Nah, hidayat ya koyo ngono iku. Iso wae saiki dadi pengimaman, sesuk dadi sapi tank. Iso wae kowe saiki mukmin sampeyan dadi wong kafir. Iso wae kafir sampeyan dadi mukmin. Tetep Allah ya fa'alu ma yasha. Mulane donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Iku kudu ngono bayangno iku mau koyo Rabbul Bait. Saiki omah madhep ngetan. WC-ne pol kulon. Suatu saat ana pembangunan kepengin madhep ngetan. Nah, berarti omahe sing dhisik WC digorai. Sing digorai digawe. Sing rasa apa? Lah kowe ambek pangeran juga ngono iku wis tepak-tepakan. Terus kula ngenten iki ora oleh mlete, ditekdir ngalim semulan. Akhire rugen sing wedi mbek kula. Soale suatu saat rugen ditekdir mulan kula sing wedi soal. Ya terserah pangeran. Tapi alamat ulama uga kriting probleme kok. Oh, gak ono ulama kriting. Jadi kenate ulama kriting. Ulama tenan gitu. Ya sekedar kiai ono gitu, ulama jarang atau roh. Momene kritingnya sing ekstrem wah mboten enten. Jadi iki kudu ngerti, mulane wong hati-hati, Allahu yaf'alu masya. Ana kertas ditekdir dicetak dadi mushaf, diambungi diminyaki. Ana sing kertas ditekdir dadi gaple, bontang banting. Apa meneh wonge kalah. Yo wis sing rasa apa ya yaf'alu masya. Wis ngono pangeran, mulane wong iku wis ya kudu nganggo ilmu hakikat. Mulane kok sekolah wonten iki wis dadi ulama ya ora tau bangga ya mau syukur iso ngaji, iso ngelem pangeran ngoten kok seneng maca tasbih. Kalau dadi ulama bangga itu karena ngajarkan Anda baca tasbih, baca hukumnya pangeran. Soal hadur nafsi dihormati ndak itu tidak penting karena dihormati ndak itu sepele. Sepele banget. Iku min umurid dunya. Wong kok seneng dihormati wis ora bakal mlebu swarga. Ciri utama ahlul jannah itu tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Omah akhirat itu tak gawe kanggo wong sing ning donya ora kepen menangan. Lil ladzina la yuriduna tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Mulane kula teng narukan teng budi-budi wedi tukaran mek santri wedi. Kula sering ditegur mbek bojo kula. Gus dinanan atau tukaran mbek wong gedhe pede nek santri kok wedi. Lha mergo nek mbek santri wedi dolen, mergo posisiku iku menang. Misale kula tukaran mbek Ruhin, mesti wong bener kula, Ruhin gak sopan, Gus bab gurune kok diwaneni. Kula ini potensi dolen karena saya merasa di atasnya. Karena potensi dolen tak sepuro, cah elek ngene sepuro. Karena saya rawan uluwan filar. Dan itu yang dicontohkan Rasulullah SAW. Ketika Nabi menertibkan pasukan di perang Badar itu, saking ya mungkin saking paniknya Nabi atau saking kesusunan itu, menertibkannya itu pakai sautun. Sautun itu semacam pecut, semacam tongkat komandan lah kalau sekarang itu. Delalah kebanteran nutuk zilbatni. Wong akhirnya ditakopi zilbatan. Pas niku tiangnya nembe asik noto-onto, dia persiapan perang sampai agak bekas. Tapi Nabi ya ketika beliau mau wafat, saya takut hisab kata Nabi. Siapa yang punya hak adami pada saya, silahkan menghukum saya sekarang. Sebelum nanti gak ada. Bilbatan maju ya Rasulullah, engkau pernah menzalimi saya. Ketika Anda menertibkan pasukan di perang Badar, saya kena pukulan Anda. Nabi, ya silahkan mukul saya. Sahabat mangkel tapi celek, mosok Nabi apa dipukul? Ya celek tenan. Itu Rasulullah, karena Rasulullah enggak ingin menang-menangan pepe beliau Nabi terus menang-menangan mbek napa? Kiai saiki yo tukaran mbek santri itu maksud napa ndi-ndi. Mesti amatir, ora wong alim tak jamin. Wong alim ora ngarawan. Wong alim khas kan, mesti prilakune khas. Antara wong alim ngerti. Antara wong alim ngerti, tapi nak sak ngisore wong alim mungkin, antara wong alim ngerti. Akhirnya Dzulfatan
ketika sudah dikasih tongkat aso itu, sautun. Bilbatan saya protes, ya Rasulullah dulu ketika engkau mukul saya itu saya pas tidak pakai baju, jadi sakit betul. Anda sekarang masih pakai baju, coba baju Anda dicopot. Umar tanya, Bilbatan, ngisos aku ya, gentine kanjeng Nabi, orang mesti nuntut Nabi kok, gue sapu gue. Ya Nabi itu santai mawon, perutnya dibuka, terus faro abaya dobat nih, orang tahu. Betapa putih perutnya Nabi. Ya baru kayak dapat, baru kayak wong salah, akhirnya wong roh perutnya Nabi. Itu masyhur cerita kisah tuh masyhur. Barang perutnya Nabi dibuka, caniku ngambung petengnya Nabi. Ya Rasulullah, saya tidak akan punya kesempatan ngambung petengnya jenengan kecuali dengan cara demikian. Karena saya berharap lewat pernah ngambung petengnya jenengan jimen untuk syafaatnya jenengan. Dan itu dulu juga ada hukum bid'ah. Tapi gue rasa ngambung aku kan. Intinya itu betapa akhlak Rasulullah itu yang paling dikhawatirkan mendolimi sahabat. Lalu kalau cara tukaran sampai santri, sampai Mustafa, sampai Ruben, kalau tetap wedi kalau itu posisi saya menang. Kalau saya menang itu mesti potensinya tuh orang kalau di atas potensinya kan. Mendingan kalau tukaran ambek presiden atau ambek gubernur malah pede. Berhubung musuh pulau misalnya keren, karuan kalau dulu ambek pangeran, butuh bala bantuan. Itu khasnya ulama. Mergotil kadarul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Misalnya ini uang melete, misalnya pengurus pusat debat sampai pengurus RT. Kita ini levelnya nasional kok musuh kiai RT. Momennya struktur. Misalnya wong pengurus ormas, sing pengurus kelas nasional kok musuh pengurus cabang kan. Kamu harus nurut saya secara struktural. Anda ini di bawah saya. Padahal tiangnya ngalim kulo, ya ora level ini. Orang-orang seperti itu kan nggak jelas. Kalau di tradisi ulama tidak ada seperti itu. Kadang sing cilik diridani pangeran, sing gede ra diridani pangeran, sing roh. Malahnya sampai aman, jadi muridku aman. Kemungkinan tak kongkon kecil, tak salah nol kecil, tambah nol gusti semuanya. Antum mutulakok cara kanjeng Nabi merdeka, urusannya dewi-dewi. Itu khasnya ulama karena tadi tilkat darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Oma akhirat itu mau pantes digoni wong sing zaman ning donya ora kepengin menang. Ya semua tadi khasnya ulama. Ya semua khas ulama. Paham ya, tadi kalau suwon lewat ngaji niki sampean ngerti ya. Wong kafir ya digawe pangeran. Ya ana gunane. Gunane iku mau kita ora tau. Salabah sing dhisik dilakopi hamamatal masjid. Ini ku merpati ini masjid. Mergo ora tau ra jamaah. Bertahun-tahun jenenge salabah tukang jamaah sampai wong darani hamamatul masjid merpati ini masjid. Suatu saat dia matur ya Rasulullah, kula niku nak agar jamaah itu kesusu mulai takoki kena apa bagian gerbar salam kok mlayu mulai dari bojo kula teng omah iku wudu. Saged salat nak ngenteni pakaian saking kula gentenan. Tapi Nabi ngedikan itu mungkin lebih baik ya salabah. Mun. Bareng ngoten suwe-suwe gak kuat jadi gak ana Nabi sugih. Jadi Nabi jangan-jangan itu tidak lebih baik bagi kamu. Tidak ya Rasulullah, kula pun mboten betah melarat. Nabi didongakno sugih. Riyen hartane tiyang Arab niku wedhus. Di wedhus pertama iku wis gampangane loro telu. Terus wedhus sak cepet selingkuh to cepet lah pokoke walhasil. Wong pancen ora tau akad apa nikah wis pokoke cepet. Mana sing ora akad nikah ya koyo wedhus. Walhasil terus akhirnya anake akeh, wedhuse akeh mabenal jabal. Lan kula ngelingno tenan iki fatwa kula teng ngaji niki. Kowe nek lumo saiki mung sik melarat, tak jamin wong melarat kuwi gampang lumo. Mergo wedhus iku zakate kan per 40 itu 1. Hitung ngene ya. Nek 41 berarti 20 loro. Misale nek 100 swidak papat. Wis gampangane per 100 iku berarti loro nek gamen. Berarti nek 1000. Pinten? 10 iki. 20. Salah bau di 4.000 wedhus. 20 ping 4 lho. 80.
Akhirnya Salabah muni iki gak zakat pemerasan. Kok kalonge kakean. Mulane kula darani santri nak ben lomo beki ini saiki. Saiki misalnya ana santri melarat duwe cempe loro atau duwe pitik jago loro, dijaluk kiai ini sitok oleh padahal 50%. Tapi nak di sapi loro oleh dijaluk sitok. Lho Mustafa mek kula lomo, ndek sepeda motor elek, tau tak guyoni, "Mus tak pek." Nggih Gus. Jajal misalnya duwe Fortuner, Pak Alphard. Ya, dekne dia Alphard terus sampai duwe Kijang lah misalnya. Innova, tak jaluk Innova ini mesti ra oleh. Padahal zaman melarat duwe pitik loro tak jaluk kabeh oleh. Padahal 100%. Zaman melarat tak pitik loro aset. Ya itu tadi. Ketika 40 diambil 1 ketok sithik. 80 diambil 2 ketok sithik bareng 4.000. Oh Allah tersinggung, nabine darani pemerasan. Jadi sakjane tersinggung Allah ora perkara Salabah medhit. Dekne komentari hadza laisa bizakat wa inna ma huwa kharat. Iki ra zakat tapi pemerasan. Oh tersinggung pangeran. Salabah dicap dadi wong munafik. Imane ora ditampa ila yaumil qiyamah. Lan disebut wa minhum man ahada wa hala in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas soalnya terus falamma atahum fadlih bakhilu bihi wa tawallaw wa hum murid terus fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu. Pangeran ngecap munafike Salabah nganti ketemu pangeran. Berarti dia munafik ila yaumil padahal dia tobat. Lu perlu dicatat Salabah itu tobat. Tobat bareng Nabi direspon langit, Allah nurono ayat iku dene wedi tobat. Sowan Nabi. Sowan Nabi katuri zakate. Oh Nabi duka gak gelem nampa. Jadi masyhur Nabi gak nampa sedekah sinten? Salabah zakate Salabah. Sajane menangi tobat. Sampai ayatnya wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli wa la ya'tuna sholata illa wa hum kusala wa la yunfikuna illa wa hum kari. Gitu. Bareng Nabi ra nampa, Nabi suatu saat wafat. Abu Bakar disewani meneh. Salabah badhe zakat. Abu Bakar wong Rasulullah ora wani nampa, ora wani. Era Umar ya gak wani nampa. Lane medhit nak kepengin tobat saiki wong rong sugih. Lalu kula seneng sedekah ya saiki mergo kula rong sugih. Wabot sedekah sugih. Taruh saja ini nisope tijarah 2,5%. Sak nisope sekitar 26 juta lah. Kalau nanti ngitung ya, pokoknya nisope tijarah itu 2 isruna miskolan, 20 apa? Miskol itu kalau digramkan itu sama dengan 84 gram. Itu kalau diuangkan sekitar 26 juta. 26 juta itu kalau 2% setengahnya sekitar 600.000, 620-an. Pinten? Gitu oke. Per 1 juta itu selawe aku. Ya, 2/5 nih 1 juta itu kira selawe aku. Tiap 1 juta kan zakatnya pinten? Gitu oke. 2% setengah 1 juta kan? 25.000. Berarti tiap 10 juta 250. Berarti kalau 20 juta 500. Padahal saat nisab itu sekitar 26 juta. Nanti kalau hitung sekitar 620.000. Ya sekisarannya gitu. Karena emasnya itu 84 gram. Kalau 1 gramnya 400.000, 4 kali 6 kan wis 24 gitu. Pokoknya sekitar 26. Pinten 2 gitu? Pokoknya sekitar 26 lah. Nah saya ini duitmu mau 26 juta. Ngetokno duit 600.000 kan enteng. Mereka 600.000 kok duit jajan paling untuk HP Cina. Nah saiki duitmu 1 juta. 1 juta itu 4 nisab. Wis gawe 1 juta lah misalnya. 1 juta berarti 4 nisab. Berarti 600.000 kali 4 wis piro? 2,5 juta. Saiki nak 1 miliar. 2,5 kali 10. Berarti 1 juta. Kowe didik 1 miliar ngetokno 1 juta iku sabet. Wah iki kena tak nggo gawe konter anyar. Mergo duit modal, 1 juta duit modal. Lah nek 2 miliar 50 juta. Di bank tak zakat ora tak go ayo utawa tak go macam-macam pikiran. Utawa misalnya tak go bayari supir, bayari karyawan. Karena 2 miliar itu zakatnya sudah 50 juta. Sudah uang. Uang bisa dipakai modal. Malah eman. Atuk zaman 26 yuta zakatnya mau 600.000 kan kayak duit
jajan. Nah, sekarang kalau uangnya 10 miliar, berarti bro, mau kan tiap 1 miliar itu, gitu? 2 juta setengah ya? 1 M ya? Buatan setiap 1 miliar berapa? 25 juta kan? Lah anak 10 miliar 250 juta. Oh meriang kan? Mulane ke dora zakat, perkarane duitmu 10 miliar, paham ya? Jadi saya menduga Anda tidak zakat mergo uang Anda 10 miliar. Kan abot ngetokno piro? 250 juta. Wis kena go tuku Innova kan? Apa mergo melarat kira zakat? Aduh mergo melarat dimakfu. Mulane ke jogeman nyalano wong sugih gak zakat, luwe abot wong sugih. Mergo zakat iku terus ketok duit, ketok kharat. Lha iku pangeran. Mulane nak lomo saiki mung cek melarat. Sampeyan di desa miliar tak hukumi melarat, zaman akhir di desa miliar itu saya melarat. Maksudnya ya orang melarat banget tapi ya melarat. Nak bandingannya Josoros kan cek melarat. Jadi ku pangeran. Jadi ana tobat ra ditampa iku ana ngene iku tobaté sinten? Salah. Mergo Allah dawuh fa'aqobahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqaunahu sampai ketemu pangeran. Sajane sahabat itu tobat, Nabi Sugeng itu tobat. Tapi mbek Nabi ra ditampa. Kok Nabi seduka, pangeran yo duka. Artine medhit iki iso ditobati, mergo sahabat kepengin sedekah, kepengin zakat Nabi. Tapi cangkem elek ora iso ditobati, mergo komentari Nabi ku pemerasan itu tersinggung. Allah tersinggung kekasih dikomentari pemerasan. Lane hati-hati, salah omong hati-hati. Mulane cara kitab Sulam Taufik akeh wong salah omong dadekno mlebu napa? Ya iki mau kowe misale masalah faraid, lanang wedok ya padha-padha anak. Lho sing ngendikan di zakat wis hadir sane pangeran, gak usah mbok lawan. Pangeran ngendikan wis samina. Wis ra paham lah pokoke warisane wong lanang ku loro, wong wedok sitok. Ora paham Allah, pokoke ngono. Kalau bun rokok serah paham, meskipun gue janggal loh. Imam Soleh bun rokok Gusti. Imam Traweh Gusti kalau serah usah ngono, langsung mlebu ae ora usah mikir Gusti. Tenang nih, masa Imam Traweh bun rokok ora usah ngono. Enggak kelompok liya sing tukang sunah Rasul Gusti, kalau nu paling promosi sunah Rasul, mosok mlebet. Ora usah ngono, kon mlebu wis mlebu ae. Paham gitu, terus pokoknya yang semangat lah, mungkin rokok lagi yang semangat, pokoknya samina. Ngon rokok digain rokok ya susah, mangsa mun dadi rokok seneng ya boten. Rokok itu tak gawe, gue nyiksa wong sing wani aku. Piye-piye khase wani ku bantah, khase wani ku bantah, khase nurut iku ora bantah. Saiki ning dunya wis ora nurut, mosok ning akhirat apa gak? Wis nurut ae, kon mlebu wis. Bismillahirrahmanirrahim. Wali nerakane mriyang wacana napa? Bismillahirrahmanirrahim wa barik lana fi barzakina. Wakina. Oh, tetep sungkan nerakane sesuai sungkan. Nen rokok kan pakanane wit zakum misalnya. Kon mangan, mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Wah, nerakane mirip mikir dah. Sesuai nangis Gusti ini mboten pantes niki mlebu napa? Akhirnya mlebu napa? Ada bengak-bengok, muni wadah-wadah, malah neraka semangat. Di pangeran ora nyebut pangeran, malah wadah. Ora pantes mlebu swarga. Mane kula gadah kitab kata di antarane wonten sanad. Ada orang di neraka sudah ribuan tahun, dia tetap wiridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Mahidat sing akeh welase, dat akeh paringi. Terus Jibril diutus pangeran, Jibril kawula aku iku sapa? Jibril goleki ora roh. Akhire mbek Allah dituduhno, huwa fi qari jahannam, fi makani kadza wa kadza. Ndek niku ning gone telenge neraka, manggone kecepit ning kene. Ewa semono ora tau ngeluh, tetep wiridan ya Hanan. Ya Manan. Bareng ketemu Jibril takok, lho kowe mlebu neraka kok ejek wiridan ya Hanan ya Manan. Jawabe tenang. Ya masa aku mlebu neraka hubungane apa mbek apa? Allah tetep Manan, Allah tetep Hanan. Allah udah sing akeh welase, tetep ora ana ndak welas kaya Allah. Akhire be Allah ditimbali ning swarga ditakoki, kowe kok isih wiridan ya Hanan ya Manan. Wa halil Hanan illa anta wa halil Manan illa anta.
Zat sing akeh welase nggih namung jenengan. Ya sudah akhirnya masuk swarga. Ya logikanya gampang, sampai muni waduh-waduh itu nyeluk sopo. Itu kan kalimat yang enggak jelas duntrungannya. Nah tapi kayak nak muni ya Hanan ya Manan kan jelas nyeluk pangeran dan pangeran tetap pangeran itu nyolan akhirat. Sebab saudara itu akhirat semuanya selesai, tidak bisa pangeran tetap Rabbud dunya wa Rabbul akhirat. Dan Allah punya sifat yang tidak bisa dihanguskan akhirat. Yaitu Allah di sifat yaf'alu ma yasha. Ora iso Allah mbok warai. Ini sudah akhirat Gusti. Aturannya adalah semua keputusan final, enggak boleh peninjauan ulang. Lha bangkune Allah MA di sidang nang MK tapi ana peninjauan pangeran coba warai. Ini sudah tidak boleh ada peninjauan ulang karena semuanya sudah final. Ora iso Allah tetap yaf'alu ma yasha. Mulane ahli sunnah itu ya fleksibel. Ya ana wong mlebu neraka diltokno nang ning swarga. Ya terserah pangeran. Cuma ora usah bakas ana nang swarga dilebokno neraka. Engko kowe ra siap. Ya ora usah bayangno sing elek iku. Tapi nak neraka dilebokno swarga kathah. Mergo KTP-ne KTP swarga. Cuma nakal akhirnya di penjara teng. Tapi jenenge penjara kan mesti metu. Paham ya? Sampeyan kudu yakin enul yakin nak pangeran tetep yaf'alu ma yasha. Mulane pangeran ke iha. Allah yo cerita ning neraka khalidina fiha, tapi Allah ngendikan khalidina fiha iku sebenarnya faminhum syaqiyyu wa sa'id. Fa ammal ladzina syaqu fa finnari lahum fiha zafiru wa sa'id. Khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu tawon istisna illa ma syaa rabb. Wong ning neraka selawase lawas. Iki ana istisna madamatis samawati wal ardu illa ma syaa rabb. Ya pangeran tuh kayak istisna ning neraka selawase-lawas kecuali apa wis ngersa. Tapi kira usah bayangno sing wis mansus, misale wong kafir deles tetep kafir nganti mati. Kita kudu yakin ning neraka selawase. Mergo iku mansus. Mansus shorihan fil Quran eksplisit nek dene finnari khalidina. Nak kita itu mukmin, masih ana wong liya darani kita kafir, kita tetep mukmin. Sing darani kita kafir ora pangeran, enteng iku. Kowe darani kafir susah pisan iki yo goblok, darani kafir menungso kok. Kalau sering dijak debat yang sing ekstrem. Tapi perilaku mereka itu kafir, Pak. Orang kafir enggak diampuni dosanya. Ya malah bener ana sing ngomong kowe. Cara kowe pangeran ngomong ngono dadi pikiranku, kira pangeran ae. Wis sak muni-munimu ae niku. Meneng deh. Kowe kira pangeran ae sak muni-munimu. Iso wae kowe ngukumi aku kafir, cara pangeran kowe sing kafir, sing rasa wong padha ora ora. Padha belum swarga pantes aku ngapal Quran kowe ora. Seraono ceritane wong ning atine ana Quran, neraka doyan wis iku nase Kanjeng Nabi. Faidal wa la yu'adibu qalban wa al-Quran. Jadi dihukumi manusia tenang ae ora pangeran kok mlebono ati. Nggih ora pangeran kok mlebono ati. Jadi masih yo kita yakin swarga iku selawase neraka selawase, tetep anut istilah pangeran teng Quran ana istisna illa masya faminhum syaqi wa sa'id fa ammal ladina syaqu fa finnari lahum fiha zafiru wa syahid khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu tawon istisna illa ma syaa rabb, kecuali sebatas Allah ngersano. Ya wis Allah ngersano ya wis. Nah, meskipun kita tidak berani ngomentari wong kafir ada kemungkinan masuk swarga mergo mansus mlebune neraka wong kafir khalidina fiha iku mansus jelas ning Quran. Tapi nek wong mukmin kan mansuse malah mesti mlebu swarga. Meskipun akhirnya sebagian itu wow konen neraka sih. Asal ke semangat mlebu tanpa bantah insyaallah. Pokoke syaratnya mau nggih nek mlebu sing napa? Semangat. Roke wis siap semangat. Tak sempriti. Ah cepet kan. Apa aja ngejak aku. Wah, anggap lari pagi tuh. Aku derek ke seorang. Mau kan harus berdiri wae. Paham ya? Jadi pokoknya sing semangat ini jelas. Jadi sama nak agak percaya dulu tentang kitab Hilya atau Ihya di antara rahmati Allah teng wong sing teng neraka niku nggih kan teng swarga bareng dilakoni Allah. Kowe nek neraka enak jong, mboten Gusti, repot lara kabeh. Tapi kene donya sering nyulayani aku, nggih Gusti. Ya wis saiki balik nang neraka melayu nih.
Melayu marang neraka, mboten melayu mirip. Lho kok kenapa kok cepet-cepet kula teng donya mun kapok bantah jenengan. Maka tidak saya ulang lagi bantah jenengan teng mriki. Pangeran harus dilebokno swarga. Itu satu-satunya riwayat. Jadi kita punya riwayat itu. Kecuali sampean ada kemungkinan lain terus orang ono rawan ora ono sanate, wis ono sanate risiko. Tapi kita ora siap lho tenan. Jadi paham ya, jadi kudu yakin ya. Pangeran itu Rabbud dunya wa Rabbul ya, jadi tengah akhirat lah Allah tetap duwe hak yafalu ma yasha. Jadi kok pepe nang akhirat terus amal sudah tutup semua karena sudah di akhirat. Memang orang setelah suul khotimah itu tidak bisa ditolong, itu kafir. Yang seolah lagi yang asal dia mukmin. Mukmin itu ya mukmin amanah billah wal yaumil akhir. Ya mukmin itu ya mukmin. Kemudian dosa besar itu tidak bisa menjadikan orang itu menjadi kafir. Jelas Nabi ngintikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sahabat dia tanya wa in zana wa in sarqa, meskipun pernah musnya masa lalu, pernah zina, pernah maling, Nabi wa in zana wa in sarqa. Karena zina dan maling itu tidak menjadikan orang kafir. Tetap ya ono hisabe tapi tidak menjadi kafir. Lah nek wong zina, wong maling dadi kafir. Wah berarti syaratnya Islam itu kudu ora tau zina, fil mati ku zina. Berarti wong kafir sing kadung tau zina ora oleh masuk Islam, Gus kadung tahu zina yo kacau kabeh. Meskipun kok ya ana hisabe. Ya semua dosa itu ada apa? Kecuali diampuni Allah. Lagi-lagi kecuali. Allah ya fa'alu ma yasha. Ya wa salabas sing khusyuke ngono suul khotimah. Sayyidina Umar sing tahu wani Kanjeng Nabi husnul khotimah. Khalid bin Walid tak pembunuh sejati. Dene sing mateni para sahabat ning perang Uhud. Malah husnul khotimah dadi panglima perang sing nggawa izzatil Islam wal muslim. Salabah tukang ning masjid gak tahu pot jamaah. Malah dadi suul khotimah. Mulane ora usah dewa-dewano, wis pokoke jamaah ning masjid apik ya apik, ora usah dewa-dewano wis biasa ae. Wae jamaah-jamaah anak rasa-rasen ya kadang-kadang ora piye ora berdoain. Cuma anak kadang-kadang ya aja sering, kadang-kadang kok sering. Kadang-kadang kok sering yo aneh kadang-kadang kok. Tapi nek terlalu semangat kok dadekno jamaah berdoain yo kliru. Ora berdoain kok mbok berdono. Nang hati sofa ana wong ya Rasulullah kula niku tiyang sing gadah wedhus teng hutan. Kula niku senengane kula ngurusi wedhus. Nabi ngendikane ya masuk kowe dhewean pas ngurmat wedhus meneng Tegal ya ana adzan sing buanter. Ben jin-jin setan pinggire mlayu kabeh. Ya kan maksudnya kan salat dhewean cukup adzan. Ya ora Nabi mukso. Ora. Waya salat kudu mulai ya ora Nabi ngendikan ya ora suwe adzan niku. Nabi itu gampang. Tapi kan adzan tetap. Mulane dhewean lah kesunatan apa? Dan malah Nabi guyon kok setan jin sing krungu suara muadzin niku mlayu kabeh. Pemenang suarane elek, tambah melayu. Cara kula adzan kesunatane suara elek, potensi setan melayu itu tinggi. Terus potensi sing turu yo tangi. Suara apik malah marahi. Liyan teng desa kula iku ana wong adzane elek ora karuan. Niku badhe dipecat kok tenang, jalu iku sing mari wong tangi ya. Dadi wong krungu mesti mangkel. Dadi wong kaya ngantuk wis langsung ngelek tenan suara. Ya sajane normale kesunatane adzan sing suara apik, tapi nek wong elek-elek ini suarane apik kan malah ngantuk. Saiki diwalik ae ben sing suarane elek ben sing ngantuk. Wes repot tenan saiki. Jadi Nabi biasa mawon nggih, artine piye-piye jamaah niku ya namung ulama darani ono sing darani fardhu kifayah, ono sing darani sunat muakkadah. Nah, cara Fathul Qorib ku sunat muakkadah. Nah, cara umume ulama darani fardhu kifayah. Fardhu kifayah ngrono sing wis nglakoni ya sakoto anil bagi. Liyane wis gugur. Monggo misalnya wong jamaah kabeh, polisi jamaah, sing ngurusi medis jamaah, sing ngurusi ning ICU jamaah. Bareng oksigen entek, lagi jamaah. Balik wis mati yo. Ngoperasi pasien tong jamaah moro masjid sunah Rasul bariku balik
Loh kok mati kan tadi? Ditinggal jamaah kok mati kan tadi akan kena. Lah wong kudu ngaji ya jamaah iku sunat tapi ora usah berlebihan. Wong sing ana tugas luwih penting ya ora usah jamaah. Termasuk rumah pasien, rumah wong tuwa. Di fikih itu ada babun min adzharil Jumat. Jumat sing wajib ana uzure, termasuk rumah wong loro uzure Jumat. Menawa wong operasi. Operasi tinggal jamaah. Pasien wis dioksigen tinggal. Wong karwan ning ICU wis klorek-klorek tinggal jamaah. Balik ya terus lho. Mati kabeh. Enak. Jadi sekunane kuno ya ana ilmu, lane al ulama warasatul anbiya. Dadi sing warise nabi ya ulama, mergo ulama sing maca akeh. Hadis jamaah diwaca, hadis ra jamaah diwaca macam-macam. Lane ana salat khauf. Salat khauf iku salat sing separo makmum nabi, separo kon ngungkuri nabi. Mergo njaga nek nabi diserang. Ku nunjukno nek kabeh rasional. Ya padha saiki ora ana musuh, tapi mungkin dokter nunggoni pasien, polisi jaga keamanan, tentara. Lah nek nuruti, misale ki anut, oh ini paham anut Wahabi, Wahabi ning Mekah. Malah ning Mekah para meneh. Imame do salat, askare do glantungan ning Ka'bah ra salat, mau ita itu ngalor ngidul. Ora kok salat pisan, sunah Rasul salat. Saiki nek pas do jamaah ning Mekah, askare melok jamaah to. Ora. Kemudian numpang Joko Hajar Aswad mloka mlaku ita itu ngalor ngidul. Kalau kadang mikir piye ra jamaah. Lah iya sing mbokno tuh Mekah dhewe nyatane profesional askar jaga Ka'bah yo. Ora jamaah. Mbok jamaah iki ra roh. Pokoke pas iku ya semoga mlaku tok, nggo pentung ngalor ngidul. Wis kunane kuno agama ya ngene iku, wis macam-macam. Riyen pas salat khauf Nabi nggih. Wis pokoke nek sunat nggih sunat, nek fardu kifayah nggih fardu kifayah. Cukup fardu kifayah dadi fardu napa? Allah bolak-balik imami jenazah teng daerah kula. Salat pertama diimami, kula nggih sering untuk bagian salat terakhir diimami kesepakatan. Wis bar wis sak mulake kon salat kabeh. Mergo anggere ana sing lakoni nggih mencekap, ora usah berlebihan. Pokoke anggere fa'ala wahidun minhum atau min ahli kifayah ya saqata anil bagi. Dadi fardu kifayah anggere ana sing nglakoni ya wis saqata anil bagi. Kaya nontono hilal Ramadan, ana sing delok kok roh ya liyane ra usah delok, cukup kabeh apik. Delok. Soalim jebule timo delok TV. Seram itu. Iki biasa mawon. Pokoke sing ora wajib ya wajib ila yaumil ya. Karena hukum ini sudah tidak mungkin rubah. Rasulullah pun kabundut, pun wafat lampun intaqala ila rafiqil ala. Bahasa sopan itu sudah intaqala ila rafiqil ala. Ketika Nabi sudah ketemu pangeran, itu al yauma akmaltu lakum dinakum. Agama ini sudah sempurna. Yang enggak wajib ya enggak wajib ila yaumil. Ya. Meskipun kita sepakat itu fardu kifayah dan fadilahnya luar biasa. Tapi kira sadar di fardu ain. Nggih, karena tadi fardu ain jaga nyawa mbek akal. Termasuk dokter itu tugasnya jaga nyawa. Jadi sing operasi nggih monggo terus operasi, cukup operasi ono adzan terus leren. Moro masjid, sunat tahiyat masjid jamaah, bariku balik pasene. Oh, malah bangga mati syahid. Fatine pasti tinggal apa? Jamaah. Wah, ora syahid opo. Kira-kira malah damu pangeran, wong kok gobloke ngono. Ya riyen contoh gampang salat khauf. Wa idza kunta fihim faqamta lahumus sholata faltaqum ta'ifatum minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min waraikum. Nabi nak pas sujud, itu malah ada sahabat yang enggak boleh sujud. Dan harus siaga satu melihat ke arah musuh. Fa idza sajadu falyakunu miwaraikum terus wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu fal yusallu ma'aka wal ya'khudhu khitrahum wa aslihatahum. Karena sahabat itu sangat ingin makmum Rasulullah yang sudah makmum rakaat ula harus bubar kon salat munfarid meneruskan sendiri. Yang tadi rong rasane makmum Nabi kon maju jadi makmum tapi salate mung sak rakaat. Yang jamaah yang lainnya disuruh munfarid atau fikih mufaroqah. Mergo akhirnya kok nyelip Nabi. Jadi oleh salat nyelip imam kondisi darurat niku
Oleh. Jadi sak rakaat makmum Nabi terus niat mufaraqah, terus Nabi diselik. Selesai terus jogo Kanjeng Nabi. Mergo nak kira jogo kuwatire Nabi diserang. Mulane fa idza sajadu falyakunu liwaroi. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal yakhudhu fitrahu wasiyatan. Dewe pangeran waddal ladzina kafaru law tadkhuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna 'alaikum mailatan wahidah. Orang kafir itu sangat ingin wong Islam itu salat bareng, jamaah bareng. Mergo nak salat bareng, jamaah bareng iso diserang serentak. Makane kira usah jamaah bareng, ana sing ngadepi musuh. Lah saiki musuh iku ora ono. Tetep jamaah itu penting. Tapi kan tujuannya ben nyawa selamat. Lah saiki nak dokter operasi. Nak jamaah. Tak cilik turu ning gone dhuwur, ibuke jamaah, mulai jeblok. Alhamdulillah demi jamaah dong keceplok. Yo, tadi kudu ro, tadi ngaji yo ngaji, jadi jamaah yo penting, tapi ya kabeh ono. Tapi aja terus kok kowe terus muni kadang-kadang nek prakteke blas maghrib tok wis. Musala desa langganan paling rame niku maghrib. Liyane maghrib mau loro telu zuhur iku blas. Padahal musala mati nak zuhur kathah. Oh, kathah banget. Mati pendak apa? Pendak apa? Saake salat zuhur. Nasib elek kok salat zuhur. Rata-rata mati zuhur ya. Paling populer salat niku maghrib. Ngomong sing ra salate biasanya nak maghrib. Salate mangkat. Bojone salat Id. Sing ra poso lawe salat. Oh, nasib paling apik salat Id. Oh, jos tenan iki. Wong fase wong tatonan ora salat berangkat kabeh. Jos tenan. Nglakoni kesunatan kabeh nganggo minyak pokoke sempurna. Jadi sholat sunat untuk perlakuan istimewa itu. Kalau sering dah sholat itu, ya gara-gara itu, si nyelati wes akeh. Ya mun kiai ini, kalau nanti ras sholat itu pengkali, ngiling lojok kiai. Tak, gus ras sholat itu. Apa sih ras sholat sudah sholat? Ada ngomah wayal. Sesuai ramen tolo, karena gus komat itu kalau sholat tengguri pol. Kok sholat gus? Lah sing ras sholat kok ngarep. Sing biasa kerja teng luar-luar. Kok sholat kok ngarep? Biasa ra salat Gus, mumpung salat dadi tenanan. Wah, repot. Iku nek cara fikih fanatik salate rasa go dhisikno sunat ngalahno. Jadi kenane ada kasus di Rembang. Ada orang itu bikin aliran fikih murni. Jadi gak nganakno traweh. Mergo traweh iku sunat. Jadi sing traweh dipidatoni. Bapak-bapak, ibu-ibu, apa di antara kalian ada yang dulu lama enggak sholat? Nggih, Bah. Nggih. Monggo sakniki mboten sholat tarawih tapi qodok sholat wajib. Mergi jenengan nglakoni sunat tarawih mboten ditampi pangeran, go jek ditanggungan wajib. Dadi yang kedua lho ndekne mimpin sholat qodok. Ulama nentang yo ora wani masuk akal. Orang nentang mesti bubar aku dikandani ngono cara jenengan sepundi Gus. Ya enteni 3 dina nek jek mlaku yo hebat keramat berarti ini. 2 dina bubar, dianggap tarawih aneh. Tapi sebetulnya secara fikih benar, memang orang nggak boleh melakukan kesunatan padahal punya utang apa? Wajib. Mulane ning dunya kuwi angel tenan. Kowe mau debat perkara tarawih 8 ambek piro? 20. Kowe iku berarti malah ora pati ngalim, mestine perdebatan wajib mbek sunat sih. Ayo orang-orang yang puluhan tahun yang lalu nggak sholat, kemudian sekarang sholat. Menurut Anda wajib qodok atau wajib tarawih? Wajib qodok kan? Boleh nggak melakukan sunat padahal wajib belum? Harus mendahulukan. Lumayan, 20 rakaat itu segenteni pirang sholat. Sesuai mami tak coba, tak gesek. Iku ya alim tapi separuh. Sholat tarawih 2 rakaat salam, lah nek qodhoke maghrib piye? Iku sing bejo subuh. Lah nek zuhur kurang, nak maghrib. Ya iya misalnya diniati kodok nak maghrib piye tarawih mau metodene 2 4 rakaat sing bejo zuhur 2 rakaat sing bejo subuh. Maghrib ora keduman bagian kan? Mosok untuk maghrib disolati 2 rakaat. Nah, secara kula saran kula guys biasa ya tarawih cuma disarankan selama ini bapak kula nggih fatwane nggih orang yang lama ndak meninggalkan sholat itu boleh tiap sholat disuruh 2 kali. Subuh ya 2 kali, zuhur 2 kali. Misalnya merasa 10 tahun ya lakukan itu 10 tahun itu gak masyakoh.
Kalau sehat sekali ya 2 kali, berarti setiap satu sholat 3 kali. Dan boleh sholat setelah subuh karena ini ada sebab muqaddim, sebab mutakot. Yang nggak boleh sholat setelah subuh itu kan tanpa sebab, disebut naflul mutlak. Tapi kalau ada sebab misalnya orang mati atau apa, qadha itu boleh. Jadi bar asar, bar subuh itu nggak boleh sholat itu kalau sunat mutlakoh. Ya tapi kalau untuk sholat jenazah atau sholat yang ada sebab kados qadha niku napa Bu? Cara kula nggih ngoten aneh-aneh. Tapi yo masuk akal. Di kata sempurna tapi mau sedina tok. Hari kedua kontroversi terus tutup. Apa? Terus sing gerakan kula menawa ya sik urip. Wong ora keramat kok aneh-aneh. Ora awet, wong ora keramat itu ora awet. Tapi ya wow, secara hukum itu benar. Kita memang harus menyarankan kalau kultum atau apa ya dieling lah. Aja traweh tok semangat tapi ngodok ini salat fardu mboten apa? Semangat. Wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim wa idza waqa'al qaulu wa idza waqa'ala nalikane tumiba apa alqaulu apa titah pengucapan alaihim ing atase kufar hakka tegese dadi nyata apa ada bu siksa ayan zila ing turun apa adab bihim kelawan kufar fi jumlatil kufar ing dalem pira-pira golongane wong kafir soban awes wae ana adab iki dawuh Allah ning akhir kiamat ning akhir dunya soban ning akhir dunya iku akhrajna mongko ngetokno ingsun lahum kedhe wong akeh dabatan ing siji kewan rumangkang minal ardi sanging somben di antara alamat kiamat niku somben ana kewan sing metu saka bumi sing iso omong tukal limuhum kang iso ngomongi apa dabah hum ing annas tukal limu tegese ngomongi apa dabah al maujidina ing pro-pro sing maujud sing wujud saat iku khina furuji nalikane metune dabah tabil arabiyati lan bahasa Arab takulu ngucap apa dabah lagu maring kufar atau lagu maring al maujudin min jumlati kalamiha iku setengah saking jumlah atau bagian dari sing diomongno dabah annasa ing kita iku ngene innan nasa sak temene manusa kufar Makkah wala qiraati Fatih Hamzati annalan ing atase anna sanging kita innan nasa kufar Makkah tegese sak temene kafir Makkah wala qiraati Fatih Hamzati annalan ing atase qiraah sing maca hamzi anna sebagian qiraah kita nopo akhrasna lahum dabatam minal ardi tukallimuhum annan nasa qiraah kita annan nasa nah sebagian qiraah nopo innan nasa lah nak kita anut qiraah sing annan nasa tuqaddaru dan kira-kira nopo al-ba'uba ba'da tukallimuhum sause lafaz tukallimuhum berarti akhrasna lahum dabatam minal ardi tukallimuhum ai bi annan nasa nggih mergo ora mungkin ana anak kok sedurunge ora ana huruf nggih dadi nak tukallimuhum bi annan nasa ana bak sing muqaddar ana bak sing napa muqaddar tuqaddaru dan kira-kira napa al ba'u ba'da tukallimuhum sause lafaz tukallimuhum kanu ana sapa nas bi ayatina lan pira-pira ayat kita la yukinu ora padha iman sapa wong akeh la yukinu nek ora iman sapa wong akeh bil Qur'an iklan Qur'an al mustamili kang mengku alal ba'si ing atase tangi sang kubur wal hisabil hisab wal iqabil lan siksa. Terus ngaten ngendikane Kanjeng Nabi teng hadis dabah mriki sing jimpen metu niku ontane Nabi Saleh sing disembelih kuda. Terus Nabi Saleh gadah mukjizat unta sing metu saking watu. Terus unta niki disembelih kalian kaum Samud. Ya fa'aqarun na kota wa atau an amri nawarab nah ngene justru kula napa sebut ini fa'aqaruha yufaddam sama alihim rabbum bidzambihim wasambaha na kota wa wasubiha terus faqad dabuhu fa'aqaruha faddam sama alihim rabbum bidzambihim wasambaha lah ontane Nabi Saleh sing riyen disembelih kudar niku pokoke balane kaum Samud niku jengben medal kubailasa terus onto niki saged ngomong ngomentari na annan nasa kanu bi ayatina layu ngatus ngaten iki nggih samina wa atona sekira paham lah piye carane onto ngomong sebenarnya padha wae manusa iku goblok nek ana crita srengenge metu ka kulon piye carane srengenge kok metu ka kulon lho masuk saiki metu ka wetan kowe ya ora ora carane blok goblok apa saiki menu lha padha saiki kewan omong piye carane lho Mas yo kewan saiki bungok-bungok ala kewan kowe ora roh cara wong padha ora roh kok protes wong udah gaya tok piye carane
Kewan kok iso omongan bahasa Arab. Lah saiki kewan bengak-bengok kowe roh carane gawe kewan bengak-bengok. Roh ta ora? Padha ora roh. Lah nek padha ora roh mau nyekseni innallaha ala kulli syai'in. Zaman kewan normal ora iso omong kowe ora iso gawe, sing iso omong kowe ora iso. Lho padha ora iso gawe nek kok sing sitok protes sing sitok ora. Iku saking gobloke wong tak saking kafire wong. Yo gablok campur kafir. Lah kita iku alhamdulillah dicek pinter. Yaiku mergo muni samina kadani pangeran. Soben kewan iso omong, nggih Gusti kula percados. Soben kewan bun neraka, nggih percados. Terus wong muni percaya wae pokoke samina. Nak menawa barokah percados iku pangeran haru dilebokno. Tapi nak kowe tenane Gus, kandhane ra ngandel wong apa. Pokoke samina wato. Wis pancen ngoten. Gorian sahabat itu pernah ada khitab, menurut sahabat gak rasional, protes. Ini lho lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Dosa iku cek mbok omongno cek ora, senajan to dosa mok gumrenjet ning ati wis dihisab. Akhirnya sahabat protes, ya Rasulullah, kita ini disuruh perang biasa, disuruh jihad biasa, tapi kalau di ayat ini berat sekali, masa gumrenjete ati sudah ada hisab. Terus Nabi duka, soalnya kulu samina watona. Wes kowe ora paham lah, kowe muni samina. Akhirnya terus niku. Terus kalau muni samina watona, gufronaka tak terusin Rabbana wa ilaikal masih. Bareng wes nurut muni samina watona, Allah memberi keringanan la yukallifu wa nafsan illa wus'aha. Saiki sampean tak takoki, kira-kira mlebu neraka sampean kuat ta ora? Ora kuat. Mestine Allah ora bakal nglebokno kawulane ning gone barang sing ora kuat. Mulane muni samina wa ta'ala. Allah pirsa nek kita ora kuat mlebu neraka. Ya ora kuat nampa perintahe sing abot-abot. Tapi gara-gara kowe protes, ini ndak rasional Gusti. Lah itu mari pangeran tersinggung. Pangeran kok mbok takoki. Jadi misalnya kula ngutus, "Khen, musala iki angkat." Terus Ruhin muni ngene, "Wah ini gak rasional Gus, musala kon ngangkat." Berarti bantah. "Oh aku butuh roh kepen roh Ruhin nurut." Pokoke diangkat. Nah, engko nak Ruben wis ngangkat aku ya roh nek ora kuat. Butuhku mau ben roh kowe iku nurut. Dadi pangeran madang utus mau butuhe kepen roh nak wong iku nurut. Ora penting ge kuat ora penting. Salate mosok bener. Wis saiki salate ku nyembah pangeran apa kepen mlebu swarga ya tak takon. Ayo ke nyembah pangeran apa mlebu swarga? Nah, berarti gak nyembah pangeran kan kompensasi kan? Golek kompensasi kaya BLT ngono iku kan golek. Jare nyembah pangeran kok kepengen suara. Ya, tapi pokoknya kon sholat ya sholat. Sembah pokoknya ora paham mesti tampa Allah ora ya Allah ben kok pokoknya kon sholat ya sholat. Wis ora usah mikir macam-macam. Mulane kan muni napa ya khafayu fi lima yasa wa ya'tiku mayasa wa ala kulli syai'in terus aman rasul bima unzila ilaihi rabbil mu'minun pokoke iman kullun amana sak teruse terus rasul wa qaulu sami'na wa ata'na pokoke Gusti mun sami'na wa ata'na gufronaka pokoke sepurane sing kathah Gusti nak salah sementing kula ni sami'na wa ata'na tapi nak salah nggih sepuro ngono ae pokoke ketokon pangeran nggih Gusti tapi nak salah sepuro lho ngono nggih perjanjian wis. Akhirnya pangeran haru terus dibatal la yukallifu wa nafsan illa wus'aha. Jadi sebetulnya kalau kita samina wa ata'na itu apa pirsa kalau kita ini tidak mampu mlebu neraka itu kita tidak mampu, gak kuat. Lah barokah ra kuat insyaallah diwelasi pangeran. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Terus Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Janganlah kita dikasih beban yang kita tidak kuat. Perintah Allah kowe nglakoni kabeh ora kuat, kowe mlebu neraka. Ya ora. Akhire sekondungo wa'fu anna wa filana warhamna. Ya ampun itu filsafatnya kita ngaji seperti itu. Saiki sing ngaji ngene iku darani bid'ah. Sing ora roh maknane dienggo kegiatan, padha dene terus. Nah, jadi itu filsafat ngaji yang luar biasa. Nabi itu begitu bangga untuk hadiah akhir surat Baqarah. Ya dawuh Kanjeng Nabi, kabeh nabi ku ora ngarang untuk hadiah kaya aku. Yang disebut Nabi ku akhirnya surat napa? Itu hadiah sangka Allah. Iku wong urung salah tapi wis digawe carane solusi nak suatu saat salah. Iku
Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Jadi kau coba waca pas tahlil tok, nak sing penting mbok waca pas tahajud. Malah tahajud ra maca, nak tahlilan. Nak tahlilan bebo nangis pas tahajud malah ra nangis. Ku ketok nak amale ku riya aneh-aneh wae. Wis biasa ae, iku rasa berlebihan gitu. Terus iku kalimat thayyibah sing diajarno para ulama, maca ideale tentu pas tahajud. Tapi nek ana maca pas kumpul-kumpul ki asal mawon. Maca kalimat thayyibah ora oleh. Tapi nek berlebihan ya ora oleh. Bisa berlebihan itu ya ora oleh. Mulane sering diundang tiyang, Gus bapak kula mati, Gus. Kula suwun rawuh acara Ataqah Somadia. Lah maca kula ping pira? 100.000. Waduh. 100.000 dapat ning bak isine jagung. Tak delok can nom-nom wis krawu isor. Yakin gak sito-sito sak krawuan. Aduh cepet banget. Anake nangis pancen iku bapake. Sing wong liya. Kula boten teko. Gak teko, wong bapakmu kok penyelametno aku. Waca dhewe ae ngene. Masalahnya apa? Bid'ah ya ora perkara bid'ah. Sing kowe kurang ajar, wong sing pengen selamat bapakmu kok anake ngongkon wong liya. Aku teko, tapi syaratnya wong awam-awam sing macakno bapakmu sampeyan bapake mati kayak kudu teko. Oleh maca ya mbok jiwai kok pas bapak mati. Mboten saged ora blaya lan waca dhewe. Lho kula eling bapak kula niku gak ada bapak namanya Bandur Samrin wasiat nak kabundut kon macakno kulhu ping 4000. Niku bapak ngutus kula, bapak, adik-adik kula, dulur kula. Ya alasane bapak ngoten. Wong liya maca ora dijiwai lek ora bapake ora mbake. Mandi yo diwaca anak-anake dhewe. Memang seperti itu dalam agama. Jadi kalau ada mayit mati, mestinya orang paling nyolati jadi imam itu anaknya. Misalnya bapak wafat, itu paling berat jadi imam itu saya kalau dalam aturan fikih. Mergo aulan nasi bisyafaqah, orang paling sayang bapaknya tentu anaknya. Makanya kula niku pas bapak wafat itu ada gelombang makmum yang saya imami. Meskipun sebagian diimami mas saya sarang, tapi sebagian itu saya imami. Karena memang aturannya fikih seperti itu. Jadi kalau bapakmu mati, kalau kamu iso ngimami, ora kudu mati bener, pokoknya sementing kowe iso salat, asal aja rukuk sujud lah kowe ngerti. Itu tetap paling berhak itu atau aulan nasi bil imamah ibnuhu. Jadi yang paling berhak itu anaknya. Karena itu yang disebut hadis awaladin sholihin yatuna. Kita ini salah kaprah, malah anak yang ngalor ngidul, kon ngimami kiai anak yang ngalor, monggo ngalor ngidul gak jelas. Itu salah kaprah. Lah nek ngerasa gak pinter, nggih kon ngimami kiai tapi kowe oleh makmum tenanan. Rata-rata ora, anggere anak ngomong ngalor ngidul. Piye pathoke wis? Baru kok takok. Piye wis jero ta urung? Jero ta ora iku ora ndongakno bapakmu blok. Lah kok sering ngoten niku diundang jenazah mau kudinani mami anake ngono, gak gelem. Lah kok dereng salat. Lah kowe anake ra nyolati ngalor ngidul takok jero takok pathok. Nek kabeh mati persiapan sing aneh-aneh. Ribet ngono. Ya terus derek salat awas kena amine ra tenanan. Aku mergo tak jelas ra tenanan tak omong ngono. Ngaku ra anake om. Wedi dan apa? Pentingnya wong alim ngoten iso gertak. Tak jamin aku ora tenanan. Kowe anake ra tenanan ngalor. Wis ora ana takok ngono. Wis jero to urung? Pathoke wis to ribet. Mau terakhir, mau kuliner semangat to urung? Aduh semangat bareng. Anake kandung wis ngono. Mriki sami. Itu tidak boleh. Minimal pernah serius ngelatih anak wong tuane. Mergo al-mansus wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Yang kena perintah pertama mendoakan orang tua itu anak. Jadi doa pada orang tua itu perintah Quran. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Anishkurli waliwa lidda. Terus Nabi menyebut pertama yang mansus fil hadis idza mata ibnu adam in qata amalu illa min salatin shadaqatin jariyatin au ilmin aw waladin sholihin yad'u lah. Jadi tetap anak. Saiki salah kaprah. Saiki malah orang berdebat. Yen mersiji anak, lan kok suwe nak bapakmu mati kok ngaturi kiai kon ndonga. Kowe ngaminimu sing tenanan iku mono bapakmu. Kok malah kiyaine kon tenanan. Kiyaine tenang ae ora anake ra bapak. Ya ana sing ibu-ibu nangis iku ora pati percaya, aneh-aneh wae.
Kecuali misalnya pulau sama mati rugen, mulai iso nangis. Kok iso mati? Nangis ki urung tahu seneng ning donya Gusti mosok. Paham ya, dadi wong kudu anut. Jadi kalau pas bapak wafat, niku di antara gelombang makmumin itu saya di antaranya pernah saya ngimami. Meskipun kalau sering makmum, kalau pas masa saya ngimami ya saya jadi makmum, tapi kalau ngimami juga. Ya, karena tadi macam dari ulama fikih ada orang tua mati, itu aulan nasi bil imamah itu ibnu. Pertama yang paling berhak itu anaknya, karena sing asfaqun nas dianggap sing paling welas. Lungguh jenenge anak. Sayyidah Fatimah pas Rasulullah wafat niku nyuwun sewu, sahabat itu ya menungso. Bareng Nabi teng liang lahat itu Anas bin Malik. Anas itu cadaleme Nabi niku nggih nyuwun sewu nggih mendem, maksudnya ya mendem lah. Fatimah tahu kok. Bareng Anas mulai dimaki-maki. Mas itu teng hadis Bukhari. Ya Anas, panggil Anas itu dalam dipanggil. Ya Anas, atobat anfusukum antaksu ala Rasulillah at-turab. Kok lu mentol, mendem Nabi, aku roh kelakuan. Pas mendem Nabi, nangis ana. Ya Allah, aku sampe mendem Nabi nangis. Liyane tenang ya tetep. Fatimah gak mentol delok suasana Nabi dikono. Mergo anak. Anak sih wis lali padahal cah dalem wis biasa tak melok. Bareng dicolok Sayyidah Fatimah atobat. Kula apal hadis. Ya Anas, atobat anfusukum antaksu ala Rasulillah at-turab. Cek tegang, kok mau malah mendem bapakku toh? Nangis ya Rasulullah, ku putus dari melok. Padahal yo gelem ra gelem jenenge wong wafat. Tapi maksudnya tingkat sayangnya anak wis ora kebak ya. Mbok nak rugen bapaknya mati melok medem. Wis kesel dikongkon ora ora nasib. Tetep beda, anak itu tetep. Dari Sayyidah Fatimah itu, tapi orang duka-duka nganggap itu syariat haram ya, enggak maksudnya. Nas, gamane Anas kan ada. Cara Jawane gayamu zaman urip ngono kuwi iso melok-melok. Karepe sing pun mendem sahabat beduwi-beduwi sing rapati. Gak pati duwe napa? Alaqah gamane sing rapati. Ya seperti itu. Berkuah. Dan itu tidak ada satupun sahabat yang spontan seperti itu, hanya Sayyidah Fatimah ya karena anak. Sampai yang ada terjadi makalah. Atobat anfusukum antaksu ala Rasulillah atu. Cek mentah nih nasku sumpelok. Guruk no, itu anak. Kalau pas bapak wafat, dia teko teng jenazah pasti saret, tapi ramatullah dulu. Itu anak. Ya tapi ya, tetap harus dikubur ya orang lain. Kan ya lucu, misalnya bapakmu mati, bapak Ruhen mati terus semangat mendem, kan buku-buku kan. Iya anak elek, ya bener cara syariat itu. Tapi semangat harus anaknya kan lho maksudnya. Paham Mas, oke nak mati, sing semangat, lalu semangat sentimen iku. Dadi kabeh ana normane, sing semangat ngono ben wong liya. Ya ora lucu to, mosok bapakmu dhewe sing semangat. Apa sholat semangat tuh, kalau tenanan pas mendem ya bebo rarocok kok melok apa? Semangat, versi semangat mudine wae wis bebo rarong kono sing entuk THR sing macam-macam. Annan nasakanu bi ayatina la yuqinun. La yuqinun tegese ora iman sapa annas bil Qur'an iklan Qur'an al mustamil kang mengko alal ba'si ing atase anane cerita utawa anane berita tangi sanga kubur wal hisab lan hisab wal iqabil anane siksa. Wa bi khurujialan kelawan metune dabah. Sampeyan nak dabatul ardi wis metu yang qoti udah dintek apa al amru kewajiban perintah bil ma'rufi kelan barang apik wa nahyu lan kewajiban nyegah anil mungkari saking barang mungkar. Nah saniki tesih wajib. Dadi entek amar ma'ruf nahi mungkar sakwise metune napa dabah. Wala yu'minu lan ora dianggap iman sapa kafirun wong kafir. Senajan to ngono nak wis iku metu ya wong kafir iman wis ora ditampa. Nggih napa? Layan fa'u nafsan imanuha lam takun amanas min qablu aw kasabat fi imaniha napa khairan kama auha kaya oleh maringe wahyu sapa apa ilanu fil marino innahu la yu'minu min qaumika illa man wa yawma nasyurun subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhan